Nggih. Dak loro ukara biru. Dak semput jangkahku ing lurung dawa iki. Kewedhen. Yen kesuwen temuka ing tujuan. Senajan to suku sesambatan linu. Ora dak rungu ing panyendu. Upama sliramu ngerti. Isih dak luru endahing ukara biru kang blasah ing telenging ati. Angguh mergo asring kapusan. Kapusan wato saka paran utawa mung dianggep jaga imbuh jang kepepeto. Suara pambengok regejekan gemerah jroning dada. Kepingin kondo ning mung kandhek ing dada. Bisa ku mung ronce ukara ing tlatah moyo kang dak paes ing blok geguritan senajan isine mung gurit ampang. Tansah dak roti kanthi senenge ati. Jalaran ing kene wis dak tandur saking imajinasi kang tuwuh saka maneka pacoban. Kang banget nyacah ati kelarang. Matur nuwun.